Kondo jroning bebrayan kebaing panggoda bebasan wangi pangkong tanpa obat weteng dedetan dinoso wong ayu mbok aja bingung tumawung satemah yeto kaya wong kelangan etung jelek-jelek wakasane burung pripun Pak raose Guntur Madu Pak? Wah penak banget. Sampe nanggap ya Pak? Ah oke. Kandhani blusne Mak monggo. Tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu terus aku kang satuhu tetep tulus jagane sliramu. Bebasan wangi pangklong tanpa berpenteng dedetan dinoso suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu Boyo iya terus aku kang satuhu tetep tulus ngragani sliramu matur suwun sembah nuwun Pak Detik